Wes, welcome to channel. Nanti segoku. Lek ya aku ke Lho ndase ra ketok kae. Kowe rada rono. Santai. Kowe rada rono, lha segoku. Lah ki engko kepentut engko sananu. Wes to. Meneng. Wih, ndasmu ra ketok wi. Ora patek kanggo. Ndas kan. Aku kalek kon dodok. Blosor ae. Kandhane ndas ora patek kanggo. Ndas ora patek kanggo. Aku glesor gas ben. Kowe rada ngene lho mosok segomu ki waduh lho. Nah, sorry teh butuh. Nah, ngono kan enak toh. Iki disponsori Cuca Cula. Sambil mantap wis iki ya akeh. Sambil mantap. Wonge nganu lho. Kan karo mejo. Duwo kok mereka. Pendelku kutah-kutah iki lho, modal. Nah, cemit jimbe. Mbak cemit jimbe. Iki bakarane nganu iki nang teflon nih. Iya, ayam bakar teflon, guys. Tapi ya nggak apa-apa lah. Kowe kupro. Ya kok nek botoke bareng iki. Botok anu mau. Kono nek botok kepengin. Kowe mah ndong. Terus ndonge dirimu lho. Aku bismillah tapi orang tak terusnya orang ngeplok ya. Aku gak ben dewangi demit tok. Oh, ben lemu. Oh, ben lemu. Iki demite sebelahku ya. Wis jenenge keten gitu. Demit imbe. Heeh. Jadi anu nggon jare nggon lonte. Jare nggon lonte apa nggon anu? Endi wae? Mbok ngetok sing ngono. Demen jimbe ki manggone nang kali-kali lho. Kenter. Sing kenter ka apa? Biasane nggih golek pesugihan. Oh. Nggih lonte-lonte iki Gunung Bulu. Bantalan Watu. Apa sing bantalan Watu? Lontene dikentu. Los. Transparan wong enggak ngateng. Suweng. Apa yo loro? Apa ora yo loro lak bantalan Watu? Tak lah, kadang yang meleding lah. Acarane buka kontrak. Heeh. Lah mana nggone ya sumpek era mak. Iki ngono koncoan, apa nggone tangga. Dadi merempul. Emang ada ponge. Emang tuku iki ngono beb. Tuku iki. Aku tutorial makan sambel. Aku enggak ini nanti apa terus enggak apa-apa. Makan guys. Wedi lek kaliren darene lek rene nganu gawe roti to nang live ndek iki lho. Anu nang kono ki keluwen ora dipakani jare matane. Heeh, nelongso. Foto. Ben aku ngene ben bongkok sisan aku yang ngono. Kau bakal deh. Ben kamar dadane tumbal kelaparan. Aku marani nang ngono ki lho tak gakne roti lho. Lem. Padahal kewarekan. Oh iya paling tersangkane golek. Tuh, masa di katane dijarne kelaparan itu. Jarne kelaparan jarene bebak. Pasari panganan ra karuane. Takon duding tok ta. Aku tak dinene wae dhewe. Parah ni bojoku ra nganu iki ngono. Nyene dhewe tawane. Oh my god. Lali mbok. Aja mang. Lak mek ngono tok gak apa-apa. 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 Lak mek ngono tok
ngomong iki ngene kae on. Tidak boleh sembarangan ini. Lali deh nek kamera di sana. Tapi kan enggak tadi tak omong nih kok. Enggak. Ya mau nodok enggak apa-apa. Duh meneram dolani cemblek. Nggak filter norno yang dolani cemblekne lho po men. Cembleke dianggep ya cah cilik ngono lho paling peh awake cilik mentil ngono. Padahal tuwek. Cemblek pantalane ngene kok. Tapi terah ngene kok kira ini bapak-bapak kaya Pak Kuto. Prean dewasa. Jembuh ya, aslinya dong tahu ketemu. Tapi aku sudah merediksi kulit-kulitannya. Aku yang penting kontrolnya gede ngono ya. Aku loh ya. Lah piye lek cilik ra penak lho beb me utal udel nang lakang neles-neles sing rabuk jembut tok maan. Lemu-lemu lah jembutnya kah ya. Aku kan pupore kok ya kok ya. Ayo kan. Wong live ndek iki kalau cembleki nangis, saya telepon iki katisu karo nek jam 7 telepon karo aku kae iki. Oh ya. Mbak Ayuku. Foto nggak bisa makan bersama. Tapi ya dipanggil yang kuasa terus ini. Ya kan aku gak telepon Indonesia gak. Aku enak ngrungokno nangis sih malah bingung dhewe. Kapan kematian? Jual pil. Keceblokan glodong barang tambah lupa nih. Lepor. Wajah-wajah kalirannya apa nama sanggeng lepor ngono wis wajah-wajah. Wajah ini. Aku njopok anggon-nggon. Metu karo aku ora nek jaim-jaime blas. Enggak ada ceritane high class sih enggak ada. Aku lek kon berbaur karo wong high class gak iso. Oh dia gendong. Enggak usah gendong tuh. Dulu sampai pesawat. Apa ini? Tambah kulup. Mangan ning jalan sampai pingin. Wes foto mau? Foto sego? Sama kayak enggak video. Enak. Penduran yang sarbet ringin pinggir jalan. Buka kita tunjukan. Bolang. Lek bolang ado-ado engko adewe mulai kepengen. So ae. Lek numpak perahu. Lanjutnya numpak kuku. Udah mana tuh kancane sih. Tapi ya udahlah.
Dewe bolang saja. Berarti nek Mbak Prau aku teko kene jam 09.00. Heeh. Toko Tunmun. Teko Tunmun jam 09.00. Heeh. Berarti aku metu omah sekarang sore. Heeh. Aku pun yang meruput. Karena nek perahu kan jam 10 apa 9:15 ya. Heeh. Gua ngenteni nek awan, ngenteni nek sore. Enggak setiap jam ada perahu. Soalnya enak. Metang dong. Pokok soalnya bedah ngopi. Ngemiki garangan ora nek sing gelem dobral ra payu. Ra payu ben tanonau balik nang Indonesia lara tebar pesona. Kita baca sih. Lha apa mak pangan? Aku juga bolak-balik. Lha Bu Pipai lah yang pengen botok. Dibahane ngiler kok anakmu. Lali dia dolan HP. Enak yang sukses. Panggon iki sumpek terus apek ngendi? Apa namanya? Bukan barang. Ini sukses kan? Nggak kakan barang. Walaupun gini supek kan di Jembar nih. Kalau Mangane nyaman ngono. kono bakul duwe, sing dienggo mangan kan di bakul duwe, Beb. Terus piye? Rentenir. Oh. Nglebokne dokumen. Ngerti konjaku sing kae jenenge padha arakmu kae sing tau cethuk kuwi anakne. Yo jipuke kok ngene kono. Ngene kok kae. Jikuke. Gitu ku omah nang Ponoreok. Ngene iki koncoku. Wah, nang endi lho. Engko. Yo anakne iki. Tapi bareng dis, Mbak. Ya kuwi wedine nang riba. Bukan Well, dis bingung golek utang rono rene sanu. Ikut Bank Indo lho. enggak wedine iki ya tapi ya enggak sih ya. Piye jamin kok. Ya piye? Nganakne dhuwit ngono ku lho hasil kerja nganakne dhuwit. Tapi ya ora juga wong bank kaya nganakne dhuwit ya. Ya ora dosa. Nolong iya. Nyolong. Nolong. Heeh. Enak apple. Mari ngene kita mbolang. Engko karo cerita-cerita kan aman nang ngono. Ya enggak sih. Ndek kanca nang ferry piro? Sampean engko ada ngene beb engko langsung balik numpak nomor piro ya? B3. Mlakune waduh B3. Ya numpak nganu lho teng-teng. Mbak teng-teng. Enggak apa numpak bis B3 Beduk Cilok. Iku Mbak bis apa numpak anu? Ki engko numpak apa beb? Numpak teng-teng isone medune railway kae hayo. Cedok kok. Teng-teng. Cuma iki anu. Kata abang no. Lanjut sih.
Enggak enak itu. Tuk. Lho 7-Eleven. Engko enak nang ngono. Ngono kuwi lho kene kok nek ngono kuwi. Ndi Alipe? Mbok. Ini kene jajal ditutne nang kok alipe mu. Heeh. Jajal ora dijajal kita ndak ngerti. Datang Nang wae cukup tiket. Tuku tiket. Oke sanci. Engko ora kena tuku tiket ben ditangkep. Daerah polisi lo grewelen. Tapi jenenge wong iya. Wong panik iki piye? Heeh. kok gak panik Mbak. Aku kan jane ket digeruduk. Polisi ning omah iku sik rada anu ngono lho. Ada yang apa digeruduk ya? Aku majikanku bunuh diri kuwi. Ya moro ning omahe wong 7 lho. Sing apa wi sing bunuh diri? Majikanku. Lanang wedok. Itu wong mau sita tok kuwi lho perawan tuwek lho. Sing apa? Gak ngerti deh iki ndek penyakit depresi to. Yang balik ya? Buka sing saurung iki. Aku ning kono saurung tok ya ora yo kaget ya. Kami turu gedor-gedor. Kuwi rong aku mas seminggu gak doyan mangan aku. Apa ngerti sirene ngono wis ora bengi ora awan meter aku. Nah, orang bilang tahun. Tesasi tok, Mbak. Terus metu. Iya terus ngale majikan iki. Apa yang pokeng? Iya. Mau terjun. Awakmu nggak ngerti? Gak ngerti wong bengi jam 2 pagi ya sapa? Kamu turu? Turun kamar. Terus mbahku kan wonge ning anu tiga. Tak be- Aku sama mbakmu kuwi. Anak baik. Mbah ini lho Yandun. Oh nang Terus kamu diinterogasi no? Iya, sampai jam itu sampai jam piro kae. Ulang do jam piro bae. Teko lunga. Polisi wis mulai teko meneh loro. Mulai let 10 menit teko meneh. Diinterogasi meneh let setengah jam teko meneh lho, Mbak. Iya. Kayak nang kono ora ndek anak, ora ndek keluarga. Pantas lo mau. Enggak, belum ya. Lu tenang toh? Kandangnya. Wes gas jaga. Oke, Ben. Ojo lali disuka dipacal dicintai karo dijejak dimut.